akeh kang apal Quran hadise seneng ngafirke parang liyane kafire dhewe gak dikateke yen isih kotor ati akale yen menuju rumah Mbak Luluk antar bantuan mesin jahit. Gampang kabujuk nafsu anggara ing pepaesi kebiare donya iri lan meri sukiye tangga mula atine pedeng lan nista mula atine pedeng lan nista ayo sedulur jong lalekake wajib ngaji Amin. Bagus sangu mulya matine bagus sangu mulya matine kang aran soleh bagus atine karana mapan ilmune lagu tarekat lan ma'rifate uga hakikat manjing rasane